upama kowe ra usah tuwa Rin, tetep kan ngeben terus. Lah ngono kuwi kari jamune sapa kok ya? Wis ngerti aku mesti kowe. Kambing balap mesti. Mung sliramu kang dadi dalenging ati. Ya ben kaya nek ngono ki nganggo palar-palaran terus kowe tok gotong-gotong atau rokmu suwek rok suwek kowe posisi apa to? Aku. Terus njuk ijol jare aku kae. Malah rambut ijol saya ini lho lali. Wes lawas anggonku nunggu. Metu meneh iki. Bangsa leleda Oh, sebelah cek kuat. Cek kuat loh iki lho. Kelingan mbake kuwi lho sing nyawate kowe kan sing usap wetenge lho amit-amit jabang bayi aku. Napa iki? Aja mbok cedhaki adike kuwi nangis kok malah mbok cedhaki. Lah. Oh si meleh ngene bener nek isi digebok wetenge ping 3 nggih. Masih digebok ngisor rudal ping 3 Mas. Nggen pupu napa nggen kempal nggih. Pak Dar matur nuwun Pak Dar bosku. Halah. Oh rencange jenengan. Hah? Jenengan kok ora tuwa-tuwa. Bangennya tau tuwae maksude untune dawa ngono ha maksud. Bathukmu kok enek ireng. Oh iya. Ketok wis insaf kok niku, wis insaf. Ya kan kahanan karekan. Ketok ya kita ireng ya gitu. Aja semalang wong
gawe gedhe deler motor ya Allah iya pas aku nyanyi kok ngerti penyanyi nih elek terus pas aku pateni tukang saron ki polahmu ki piye ana piring lho iso disemplak kaya ngono cah yang ngono ana wong wedok bokong kebodhe banyak anggere ngerti bokong kok ngger piring-piring disampluki wong mikir omahku lho anakmu masuk angin barang penyanyi bingung ora. Kok mikir masuk dek iki ning omah ki ra ndek apa-apa, dadi ra nek pikirane. Tak tenan kuwi wong edan kuwi. Sak dek ning omah ki ra ndek apa-apa, dadi ra nek sing dipikir kok ya. Pak Mugiana, kami ucapkan selamat Pak Mugiana, semoga sukses selalu. Di kagungan showroom gede nduk. Nah manggung kene paling gede dhewe Pak Mugiana iki. Mbok menawa kok dhewe engko disangane. Aku ya tawang-tawang tangis. Sangu kula kurang Pak Mugiana pur mang tuku sak-sake. Lah lho kebuak isan. Tidak tak kae murah-murahan karo sapa kae men kajeng kidul kono kae. Lah mbok menawa engko dikeki siji ngono kok. Aku lho diparingi pletuk-pletuk ngono ya ora apa-apa. Aku mingkuring ukara akarana karanan maragi sewe sinawang restining kita sinupa sinu karata mereka tarata pakar dening ilmu lho kang tumrap ning tanah Jawi agama agemeng haji
nggih Pak Bu, anggenipun daharan. Teka wening